Apa bawa apa nih lefret? Goreng. Sobat goreng tidak sedeng wajah nih. Ya ditakoni sisi-sisi perkenalan. Dia itu Dumas tapi remasa buat aku cocok. Lu Dumas yang masih kedaluarso. Saya. Namanya siapa ibu? Ibu Samila. Bu Samila. Bu Samila. Niki ibu? Ibu Elmi. Bu Elmi kira. Bu Eko rada anu dewi cara mana? Iya rada endel. Iya endless. Endless gitu loh ya. Yeah. Yang satu ibu siapa kok cantik banget ini? Siapa ibu? Yayu. Oleh. Jangan kok semangat kok. Yayu. Salah, para Yu. Ini siapa? Yuli. Yuli. Oke, semua pasukan goyang ya. Pakai ketipung aja Mas Yu. Masa yo nganggo lagu mu. Pakai ketipung tok kok satu persatu. Paling enggak lagune gundul-gundul pacul-cul gembel. Yang ini dulu maju, ini dulu. Nyonggi-nyonggi wakul-kul gembelengan. Lulus amrel kita amu berbuk sobo garap lho lho entuk kulkas 3 pintu ngono tamu sobo garap tejan ka berarti ah sing niki nah niki sluku-sluku bathok Pak monggo sluku-sluku bathok sluku-sluku bathok apa buka sisi menyang Solo lele payung montong wah lah sing nyuara biring yo ngantek roh kono yo ngantek wah cakep banget piye ta ki sembalon bubu je nggih ibu-ibu mari rame mari geng suasana lak ngene iki betul jadi, betul tamu improv karo dhewe nah yang okay. Dari mana itu Pak dari cetak oh dari cetak ya cetak kok cetak apa cangkem apa cetak wah babe kok sliro bosok okay. Oh. Oh jetak tetak ini kini mendoakan kepada kedua mempelai mas okay. Danang karo penyanyi Mbak Titi iya pasangan yang sangat ideal sing lanang bagus sing wedok ayu wis kaya aku jaman nganten karo mbakmu biyen kuwi opo mbakmu karo sampean ra pantes piye to ki mbojone ayu sing lanang kaya aku biyen nom yo ganteng opo tuwek kaya bayi garangan so ngene bocah manis sing ngene manis awak lho ngene kok tangan yo nganggo stocking biring to stocking ireng to iki Iki coklat isu. Oh coklat. Nek nganggo stocking biring ta modelmu? Jaket. Oh jaket. Suwanun semaning ngarsanipun Bapak Wasiran. Bapak Wasiran. Warisan. Warisan. Sopo wong warisan kuwi entek tak dolok. Megablek warisan kuwi. Piye to ki? Bener Pak Warisan karo Ibu. Ibu Warisan. Lho, piye to? Ibu Pujiati nggih. Ibu Pujiati. Nah, ngoten besuluk koniran didongake rezekine mboten lokak ning saya kebak. Amin, barokah. Ngantene sakloron menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ngoten nggih. Diparingi putra. Putra. Banger sing diparingi wis ayem. Heeh, masih ketoke kaya gak betah no wisan wis ngene. Masih gigine langsung pipit apa? Pipinya kayak dijejer linggis nih lo, oh. Terus nih so linggis tak biasa nih gegeden, iya. Balik segitu datar kepencet karena masih lap gue degi gitu tapi pine, ya Allah aku nih roh karo jadi mbak Titi Yuli yang tias nih, piye? Kau jadi Anida, masa kalau ada bujuku yang ngono gitu, oh bujumu yang ngono gitu, biasa tos kan wajah plek tapi kulit aja kulit, lah iya bujumu sama wangkal. Lho iya bojo mangkak kok bang. Tapi aku seneng. Nyapa? Kita kan pasangan yang terasi. Oh iya padha mangkake. Layak men anakmu pereng. Sorry anakku terat. Sik bocah cantik cerdas tiap bodo lebaran kuwi dite akeh. Mosok kok iso? Lho bocah anakku kendul kok, Pret. Heeh. Sake wong jeli duwe kok. Mosok to? Iya. Lho. Lah wong liwat dulur wong liwate jaluki kok. Oh kuwi. Cah kendul cah cerdas.
cerdas. Yur terketal kok. Mental kuwi mental ngemis ya, Su. Ngemis lah alon-alon pun paring-paring. Alon kan gak? Lah piye? Kedue ngono kok. Oh, preman lho ki anakmu. Dinane ndek poso kaya temen anakmu aku. Ning ndi? Prapatan sepur. Nggo tak latih. Nggo bathok karo teken. Lah ketok sikile ke tak kei tape to. Iya. Tak bungkus. Tekan tetep bubung laler. Kan ngesakno wong-wong. Oh, alah di anak ning pak ning ngene. Aku terus ndek pak iki tak pateni yo. Nggih, niki dereke sinten? Saking Sekar Ayu Rias, saking Brindong Kali Sumber kidul kono. Kidul mriku. Niki Rias wis pokoke kondang kalu. Mulai tepung Jonegoro Poletan ngantek kulon wis terkenal. Rencana tanggal 29 September badhe wonten Hong Kong. Napa? Ngriasi corona. Corona kok diri kasih po. Bintang hilang, bintang sirno. Sebagai ini kita musakon cetak, bu Jonegoro. Saking cetak, gini. Saat apa pom bensin, bu? Oh, kilene. Oh, saat kilene berarti lagi beberapa kecamatan di kita terus. Gini, oh. Gini, lah niki. Bisa ngalian apa nanti, guys. Niki sing jogo WC pom, gini. Aku tahu kembangan yang kono. Lah lah nggih. Pun mantuk king mriki kula dongake sehat Allahumma. Amin. Nah, sok sapa wonge sing gelem nekane manten nganti bar bakal entuk ganjaran saka Allah. Kesel. Kok kesel wit to? Suwi apa kapan? Tapi nganten nganti bar ganjarane gede. Gede. Nah. Dulu nganten kok urung bar kok kondur. Kondur, Pak. Wis rada ganjaran malah dosa. Iya, kelangan buah ya mesti. Nggih, kula tak jogetke Dumas Manggolo tugase nggih. Sebab saya ini nanti jam 2 mau ke Cepu ngisi masjid Jami. Ngisi apa? Ngisi jeding. Kok ngisi no kene. Lah kene masjid Jami tempat iku timpel. Kene kene wong kowe ning Cepu ora betah kok. Ning Cepu ora betah. Ora betah wong cedak WBL kok. Apa? Cepu WBL. WBL iki kan omongan lho. WBL Cepu ya, Su. Lamongan ya, Rek. Loh, kalau wisata bahari Lamongan? Kleru. Loh, Cepu ki wisata Birai Lebok. Oh, alah. Kok kok tekan kecamatan kono neh. Gol denggel. Loh, iya. Eh, gone wong gapyak desa lho. Loh, aku tau mlaku-mlaku ngono. Eh. Mas kok mampir ngono iki. Ku gapyak men. Gapyak. Ora begenggel. Begenggel. Nggih, mangga Dek kecil kesini yo, maju. Sampean juga maju. Nah, Mas manten, sampean teng omah mriki napa teng omah jethak, Jing Ben? Mriki mawon, alhamdulillah, Pak Waris wau pun sanjang kula jenengan nek teng omah mriki badhe dikeki omah ngarep. Endi ta? Nah, endi? Iki terop. Lah sesuk gak silang nggih. Oh iya. Dimas ape diweno ta. Lanange misal lanange. Oh lanange. Ya. Lanange sing di. Iki blangkone sombo unyer kok bandar dadu. Nah, dalah bocah bagus. Nah, samping. Ah, namanya siapa? RRI. Yang ya, satu ya. Ini siapa? Kusna. Gusti. Ya. Ki sapa? Ki Denis Bas. Sapa? Mantri Kisut. Mantri Kisut. Sapa? Aku pengen kuwi amandel ra patek krungu. Amandel tenggok yo, kok sapa. Lah, lha niki sinten? PI. Iki lho sapa jenengmu? Tak kira GI ngono. GI iki kopek ta piye? GI. Mas, lagune napa? Lagune Pak, nggih. Niki badhe kondur saking Cethak. Ya Allah. Kula nembe mawon matur lho. Lho langke ya Allah, monggo. Sing penting gak lali, gak lali buwoe. Aku ini jenenge tamu lho. Tamu iki apa? Tamu iki singkatan. Apa kuwi? Saka huruf T A M U. T teko. A arep M melu. U urun. Oh, berarti tamu teko arep melu urun. Oh. Ya buwoh ki mau. Alah ya nggenku yo ngentekno badokan. Cakemmu ku tak gawe. Nggenku kono. Lha iki anake sapa? Oke, anak Samirah ngono kok. Samirah. Ya, anak Samirah. Ayo Yona, Mamah Yona. Mamah Yona, monggo Mamah Yona. Nggih. Hati-hati Bu, nggih, kali Bapak nggih. Nggih, sing kundur, sing tindak, dhumateng keluarga Gagung saking Jethak. Mugi salamipun saking dalem, bawa warisan ngantos sing dalemipun sowang-sowang tansah kayuwanan. Pangsama menawi wonten kekeranipun anggipun nampi rawuh panjenengan. Yuk, monggo, sing lagu bersama Mega Suara. Lagu napa, Dok?
lak engko bojo loro awakmu iki sing ki apa oh. Lagumu eh aku sesuk kudu ngombe bodrek to ngeluwe sirahku ayo ya monggo disukani bojo londot duh apa Mbak Yon bojo loro iya kuwi lho pokoke bojo loro kena godho bojo loro kena godho kok kena godho anakmu kok bojo to Mas wah lanang kok mah yo enek popo lho yo tak kadang ya bujunem radang besok gue bayar banknya bingung ya yo minimal kan laki-laki itu harus mandiri bu kalau nggak mandiri ya BRI lah ya BNI ini gak kayak bank pelet set bang ben paeng kok monggo mas